campur sari kok ndi to, Mas? Lho, campur sari iki kok tenggong no. Sing campur sari tukang kendang. Tukang kendang sing mburi tapi. Sar cemenong ngono kuwi ta? Kulone no. Kulone. Saka dhek yo njero kunci nang cemenong bareng. Oh, layakno kaya penghuni kono. Penghuni no kuwi wong kuwi lek goleki kuwi ngono lek ra janjian dhisik goleki ajudane ndak iso. Yo ngono kuwi, prengas-prenges nekan. Lek cepet kacamata ngono mulai nonton. Iya. Napa flower? Wis pokoke dina iki bose dintekne saya. Nyapo lho wong kene wis lunas ya. Iya. Nak wong ayu elok tenan suarane. Benda poyo. Urung update yo. Enggak enak berarti ki lambe ku enak. Ki mochi. Iki. Iki apa lho? Ya, lanjut nih. Anu bar iki enek Mas yo, Pak Diko kae. Mang wis aku sekali. Asmane sinten? Sapa ya? Bapak Samsudin, Kang Mas Samsudin. Oh, ingkang pundi? Ingkang pundi? Kayak mulih kayak makane ndak celuk Mas. Oh, ngoten. Ampun keso kondur to, Bobo. Sik to, sik gaya. Lah iya lah aku mau celuk ya ini reket mangul ning kono. Ya sik to aku ki lek sing ngene-ngene iki tak tone rodok tengan. Kurang-kurang lek ndak ngono sampean ndang kondur. Aku sampe tabuhan ning kono. Gayeng ning kene nek jajan ning kono ora. Mau wis Mas aku wedi samarku waleh aku mang dinoblek. Ya, ora waleh aku ora waleh nang wis ketemu iki yo. Lek tukang kendang yo bacot no. Benda poyo